munggah mudun ngono ya. Oh, dan bali wong tegas wis kangen ketemu sliraku. Kaju kuning lan serunggu bali wong tegas kumpul karo Rani murah rezeki selalu. Elingo marang janjimu wong bagus idrati saiki jelali rusak ing awakku iki amarga mikir wong sing tak Kaju kuning dadi pepele nalika piwe kowe ora bisa pisah nadyan mung sedelo. Pak Arni emang tiang pundi? Wonogirine pundi? Slogo Imo, tanggomu lho Mas. Tanggane Mbak Adel. Apa ya? Adil Slogo Imo. Iya. Kalau aku Wonogiri mengidul. Ngeromoko. Bukane kowe sing danyange hutan kae Donoloyo. Hutan apa kae? Donoloyo. Sing kayune gawet dikit-dikit Iya, Mas. Heeh. Nggih, caket. Caket. Sedereke kula nggih teng mriku lho manggene. Nggih. Iki Sederek jagongan kula- tekan isuk ngono piye? Sederek kula nggih enten mriko. Sapa? Bu Mendes. Bu Mendes. Juga buat teman-teman yang ada di rumah ini ada Mbak Wanti-Wanti, ada Mas Tugino ya? Siapa mana ya? Udah nonton live streaming ora? Mengucapkan terima kasih yang Mbak udah Ira, memantau dari rumah. Sehat selalu ya. Matur Terima kasih sembah buat nuwun. teman-teman yang nonton live streaming. Aki nang bali wong bagus wis kangen ketemu siramu. Kaju kuning lan serunggu bali wong bagus kumpul karo aku. Kita. Pak Sabar ketemu Pak Bejo. Seragen nih Mas. Yang minta lagu monggo. Monggo Pak Sabar joget Pak Sabar. Ajeng joget boten. Mriku. Oke. Monggo monggo mriku. Oh,
bayar Mas. Apa yang bayar? Syukur bisa Monggo, Pak. nyawang gunung desa dadi rejo. Monggo bangsa Bapak. Dene ora ilang kote padha lara Padojo monggo. Yuk. Pak Jero Dik. Jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji nek saiki opo lali Ning gunung tuku payung Niki dilajengke napa sampun? Oh, sampun. Sampun. Berarti tinggal si jingkas gong, Mas. Heeh. Kanthi ngegongke syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo adene ora ilang Gonde padha. padha lara lopo. Sampun apa nambah? Masih kerja bareng bersama Cerah Foto Cerah Foto. Production. Tali duli, tali duli, tali duli.
Nono Windonono ata anteni ning pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae Ojo suwe Bagaimana Mas? Monggo seragenan sik Mas. Dibolak-balik. Aku kang setya satu pingin nganti saiki kenapa salani latang apa apa sumonan Adiko pangayomanku lahir batin wis nyoto mung sajake adiko semune kurang reno Tondo yakti langsung sene ringalane melampah tapi datang langsung lestari Ya, wah, wong gur wong lima kaya cokean lho Mas. Lah nggih, Ora Pak. umum ya. Heeh. Topah tenan. Masuk. Mugianto So. berkaing Eh, oh, ati ngomong tansah limpah panyuwunmu sedya kula tansah Yo. Spesial buat tuan rumah. Hey. rondo Mangga, goyang bunda. Bunda goyang semua mangga. Lo. Sambil joget mangga. ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi akad pingaden tindak wae ora numpak taksi Dewean. kedewean opo ora wedi timbang angger aku lo purun ngancani Kelarasan Mas alias kebetulan. Lanjane kata roto kapotan.
pindahan. Ampun kalau mas sampean ampun kucimu. Aku lo rondo anyaran witi galungo. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Oing-oing prawan rondo kanggoku ora pate penting. Ning Semarang mas tuku gelang opo anting-anting. Aja sumalang nadyan rondo dijamin kempling. Kempling lho iki. Kempling lo mas ya nggih. Setya tuhu sampun katur. Yen ing tawang ana lintang. Pak, jangan baik-baik saja suaranya. Nanti MC saya nggak laku. Delek lho. Saiki jolan ya. Engko amplope nggo aku. Iya, amplop tok isine ora. Cah ayu aku ngenteni. Sip, Pak, luar biasa. Nyuwun ngapunten suarane ndledek. Wah, apike koyo ngene lho. Dledek lho, Mas. Monggo. Marang mega koso Iya, agak diturunin dikit, Pak. ya aku njaluk penjaluk Oh, njaluk napa niki? lenganmu cilekno sithik. Oh, Bapak lho njaluke angel nek iki. Wes to. Sun takon wartani reki Ketoke rong dina ora bobok, Mas. Ngapalke Bener, bener. bawa. Ya. Jadi membengi ono acara esuk Heeh. panitia donor darah. Waduh. Wah, Oh, bener begadang berarti. Monggo. janjiku eleng Sumadratra sing tias ingsun Tenane lho, Pak. Nimas ingsun prasoba sineksenan Disekseni, Mas. bumi langit tangis sing tias nganteni padang rem bulan monggo jenengan sing nyekar nggih Nggih, monggo dibuka riyen. yen ing tawang Acut. selintang Wong bagus iki lah. Ngenteni tekamu marang mega ing angkasa Nimas sun takoke pawartamu
diceluk aku, Mas. Iring rasa tresno asih. Yuk. Waduh, disangoni. Matur Matur sembah sembah nuwun. nuwun. Berkah nggih, Pak. Nggih. Amin. Walah, niki satu tok lagune mboten Tunggal melih. mawon iki lagune. Siji oh. Oh, ya wis nek iki ditutup sithik. Sithik wae, Pak. Heeh. Jenengan suarane ya Allah, Oh, kaya Pak swanten Dalang. luar biasa. Kula men nganti kalah. Lah iya to, monggo Pak. Yen ning tawangan lintang cahayu rungokna tangising ati inarum swarane latri Ngenteni bulan dadari. Matur sembah nuwun ya, Pak. Waduh, grogi gitu ya, Mas. Ya. Saderipun ngaturaken sugeng sonten kunjuk panjenenganipun para tamu kakung saputri. Ngaturaken sugeng lenggah kanthi mardu mardikane penggalih. Sinambi brahapi pasugatan ingkang samapta. Sinengkuyung kadang-kadang sandra pesona. Janji-janji aku eling wong ayu sumadot rasa ning ati lintang iwi nimas tresnaku sundul wiyati Biasa ngono janjiku bisa seni rasa tresno asih. Hati-hati di jalan Pak Supri ya Mas ya. Nggih ngaturaken Matur sembah sembah nuwun. nuwun. Heeh. Yen ing tawangun no lintang cahayu rungokno tangis sing ati pinarung swaraning ati Mas ngenteni bulan dadari
setunggal langgam wonten Iya. yen ing tawang sampun katur. Bude Jo ditunggu Bude Jo. Bude Jo. Tepangane, iyo. Iki ketoke bahan iki juragan ayam kok ketoke. Nak feelingku tuh mengatakan demikian. Murah rezeki selalu ya, Mbak. Teman-teman di Mbak Ani semuanya. Luweh becik paten mono timbang perpisahan Oh, ingatan sulistyo wangi samudana marang keluarga Antara kesembahan Mbak Arni. Jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamrung robo sarto bino. Ini teman-temannya mana? Teman-temannya yang mana? Ki kok duduk sendirian Oh, nggak ada. loh. Teman kerja. Anjir. Rekan kerjanya. Rekan kerja. Pak Toto. Oh, baru mendarat. Masih jet flag nggak? Masih pusing nggak? Monggo Mbak Melani dilanjut. Urip ana kutha gedhe kuwi tak tukane masak isine gawe apa-apa wae nadyan sesidepan mesti
Dodok. Requestnya napa malih? Napa malih Bapak Ibu yang di sana? Sinambi ngerahapi nggih niki. Nggih sinambi ngerahapi Dedaharaning Kang Sampan, pasugatan. nggih, pasugatan. Semonggo ngaturaken sembah nuwun ugi Sugeng pirsani campursari Chandra Pesona. Chandra Pesona. Bapak ngersake napa Bapak? Apa minta lagu apa? Sewu Kutho. Tuh, wis kesini ya. Sewu Kutho. meneh lho. Enggak apa-apa. Urip ana kutha gedhe kuwi ratukane umasak mobile apa-apa wae ngaryan sisi demen mesti kasenengan sampun katur atensine Mbak Har. Monggo Bude Bude Jum mungkin ingin bergabung mau ikut nyanyi monggo. Mbak Ira boleh nggak kita berdua aja yuk sini ya Mbak Ira. Buat Bude Jum berdua. Spesial buat Bude Jum. Iya iya. Wayah wengi udan krimis ra uwis uwis banyu kang tumetes dadi sandingan nangis wong sing tak tresnani ning ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumiliring rasa lutut kalbu oso lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang puyung rino wengi lewat tembang kangen iku wujud tresnanku. Chandra Pesona bro. Campur sarinya Indonesia. Ciki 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 pajero. Wayah wengi udan krimis ra uwis uwis banyu kang tumetes dadi saksi nangis wong sing tak tresnani ning ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana
tembang kangen. gitu. Oke, ditunggu pokoknya. Ayo, Mas. Ditunggu atensi lagunya nanti malam. Bude Jum. Roro jongrang kowe pancen ayu tenan. Ora mungkal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Sobat kowe wanita kang hebat. Apa ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra ratu panggeng Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti gedhe dawa. Roro jongrang manut sun pundhut garwa. Iya jongrang panyuwunmu tak turuti. Roro jongrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat-tobat kowe wanita kang hebat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu panggeng Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti pendawasa. Roro jongrang manut sun pundhut garwa. Omah loci. Iya jongrang panyuwunmu tak turuti. Matur sembah nuwun.
ada lagu belum? Bunda? Monggo Ibu. Kakak-kakak? Oh belum, yang belakang. Yang sebelah sini nanti kita tunggu lagunya dari bapak-bapak. Dan emas-emasnya yang ganteng-ganteng. Lo lagi makan mas. Aku ngandeng merengat janji janjiku kapan aku bisa nambani loro asmara yo ya mas? Tanduran kok iso murep ngono lho. Bin salah bin jadi Wah, apa? apik men to iki horok. Dalam Minta lagu apa bundaku cantik? kene opo sifatmu saiki wis beda. Ayo. Lah ning lagune apa? Lagu apa kuwi? Lagu apa mas? Ayo. Keneng apa Mbak Ira. sifatmu ya? Mbak, Wis kayak- gara burung. Heeh, kene apa sifatmu Mas? Oh, Lagune. pupu sing nelongso lo ngerti. Wih, Calon manten. calon manten. Cantik kan? Terane Bude Sok ben nanggap Agustus. Neng kita nggak diajak lo guys. Agustus. Aduh. Agustus aku. Agustus kucingmu mana ya mas? Iya. Ayo dilanjut, Mbak.